Karepmu piye? Sirmu piye? Gong gong gong. Menang cangkemmu menang ora? Wonge ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulojake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono apa piye? Nek kowe wedi-wedi yo. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Lo tak takon. Sinuwun Darawati mangunekke ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinten Prabu Sri Bathara Kresna. Karepmu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani, petengane apa meneh? Aku padhang wani, peteng wani. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu njaba legane ati ayo. Ana sasmintan ingsun jagat wasisaning Upadara. Paman Hari Sengguni. Prayogakna nggone ngadhep ngarsaning Manira, pekrira si paman. Ngabyantara ning ngarsaning Manira Paman Patih Plasa Jenar. Kawula nun nggih anak Prabu. Sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabyantara ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina, namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang ngabdi kunjuk wonten ngersa maduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Kula tampi dawah sami-sami. Popo Werkudara kasekecakno anggen jengan di kula lenggah wonten ing datur negari Ngastina. Popo Werkudara, popo ing Sukalima. Kuswana sila bertapa suwalu gimbal sumorante hawela. Lha nuwun inggih nggih. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing Sukalima. Wonten ing ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina. Namung kepareng ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa kunjuk ngarsa paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah bapa Werkudara. Kadangipun Kakang Dimas Werkudara prayogakna nggone ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi. Wah. Duryudana kakangku iya. Mung aku ngaturake basaku katura. Datompo siya diatur bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Da gegem dadiake jimat. Kadangipun Kakang Yayi Arjuna. Dimas Janaka prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang kawula nuwun Koko Prabu. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging pangabektinipun ingkang rayi kunjuk sandha pepoda paduka Kanjeng Koko Prabu ing Ngastina. Koko Prabu Duryudana. Datompo siadi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayana ing ngasantosan. Paring maestu paduka amawahana kabagyaning gesang kula Koko Prabu. Koko Prabu. Sawetawis rawuh ngandika Koko Prabu Baladewa wonten ing datur Praja Ngastina. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandha pepoda paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu Baladewa sembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Upadara wayatur jagat Patih Indra Jaladewaku. Yayi. Akarya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura dupi kula tampi timbanipun kadang kula Yayi Prabu Ngastina. Sowanipun ing Ngaraka manggya widodane skala. Namung kepareng kula ngaturaken pamujinipun ing Ngaraka kunjuk ngarsa paduka Yayi Prabu kadang kula. Kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ingkang rayi Ngastina Koko Prabu. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Non sampun boten kirang prayogi piswanipun ing Ngaraka ing Mandura. Namung ndadosaken gawok raos sing manahipun ing Ngaraka ing Mandura. Didi kelenggan sak mangke
Yai Prabu Ngastina amiji dhateng pisawanipun ing Ngaraka ing Mandura supados kula sowan ngabiyantara wonten Garing Ngastina. Gandeng nyatanipun nadyan kula menika tinemu werda nanging kula menika dados suwing para kadang Kurawa. Baladewa minangka dadi pengayomanipun para kadang-kadang kula Kurawa. Mila sareng kula tampi timbalanipun Paduka Yai Prabu agahan ingkang Ngaraka tumunten bidal saking negari Mandura. Saksamunipun ing Ngaraka sowan wonten Garing Ngastina, Yayi. Keparenga kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Wonten wigatos menapa? Teka Paduka Yai Prabu nimbali dhateng ing Ngaraka ing Mandura. Menawi wonten perkawis tumunten kababarna. Kula nedya nilingaken karna mastuti sabda Paduka Yai Prabu Ngastina, Yai Prabu Duryudana. Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambayungi dhateng rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu. Krana wonten perkawis ing badhe kula aturaken dhateng resa Paduka Kanjeng Koko Prabu ing Mandura. Wonten perkawis kasinggihan mekaten. Perkawis menapa, Yai? Menapa wonten gandeng cenengipun kaliyan kalanindranipun Yai Prabu Ngastina? Menapa wonten gandeng cenengipun ingkang embet dhateng katentreman Garing Ngastina? Babar pisan boten. Namung mugi andadosna ing kawuningan bilih rikalenggan sakmangke ingkang rayipun Duryudana nampi dhateng paswitanipun satunggiling brahmana kleyang kabur kanginan pandhita anyar katon ingkang namipun Bapa Begawan Dewa Buddha. Nalika semanten ingkang rayi nedhengipun mapan wonten salebeting kedaton dumadakan karawuhan satunggiling brahmana. Monggo sareng kula petang sedaya aturipun brahmana menika kala wau inggih Bapa Begawan Dewa Buddha manggihipun karahayon lan katentreman. Awon menapa menawi kula nampi dhateng suwitanipun Bapa Penembahan Dewa Buddha malah sakmangke Bapa Penembahan Dewa Buddha sampun kula inggahaken derajatipun Sri Nugraha dening Kang Rayi Ngastina minangka dados pujangganing praja Ngastina. Ngrencangi dhateng putriputipun Bapa Penembahan Durna tuwin ingkang Rayi Ngastina samangke sampun madhep dados siswanipun Begawan Dewa Buddha semanten ugi para sata Kurawa sedayanipun. Malah mboten namung para Kurawa ingkang sampun sewita dhateng Bapa Penembahan Dewa Buddha kalebet kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka kayungyun dhateng ilmunipun Sang Pinandhita Begawan Dewa Buddha. Mila dinten samangke rawuh Paduka Kanjeng Koko Prabu namung kula suwuni pangestu mugi-mugi Sang Penembahan Dewa Buddha anggenipun mapan utawi lenggah wonten Garing Ngastina boten manggih alangan setunggal menapa lan tansah saged maringi kawruh tuwin ngelmu dhateng sangganing para sata Kurawa. Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Bathara wayah tur jagat. Piye lah ta? Yai, kula nyuwun pangapunten. Menawi namung babakan perkawis anggen Paduka ngrengkuh dhateng satunggiling brahmana ingkang peparab Begawan Dewa Buddha menika kala wau mesinipun boten sisah Paduka Yai Prabu menika tetarosan dhateng Ngaraka ing Mandura. Jernyatanipun purba wasisa sawetahipun negari Ngastina menika wonten panguwaosipun Yai Prabu Ngastina. Menawi Yai Prabu menika setunggiling nalindra ingkang menang jenenge bor dhateng kawontenaning praja miwah kawula negari Ngastina. Ewa semanten gandeng Ngaraka ing Mandura sampun sowan wonten Garing Ngastina tumunten Paduka Yai Prabu paring dawuh bilih supados ing Ngaraka ing Mandura sakmangke mengestoni dhateng anggen Paduka suwita dhateng Sang Penembahan Dewa Buddha menika kala wau. Yayi lair batos mboten wonten raos awal sarta anggrundel manahipun Ngaraka ing Mandura kula lair batos jumurung dhateng karsanipun Yai Prabu Ngastina. Namung kemawon kula nyuwun pangapunten Yayi. Ujaring kaki nyebataken tiyang menika menawi badhe meguru menika kedah dipun tintingi jero lan cetheke ngelmu guru menika kala wau. Sabab kula nyuwun pangapunten. Jaman sakmangke menika kula nyuwun pangapunten kathah ingkang madheg brahmana, kathah ingkang madheg ulah agama, kathah ingkang madheg satunggiling resi pandhita. Nanging nyatanipun sedaya kala wau namung lelamisan. Anggenipun macak resi, anggenipun mawi busana kabrahmanan menika kala wau, malah kathah-kathahipun kiraya ngobak-obak jagat saisinipun. Mila kula suwun kanthi sanget menawi Paduka Yai Prabu menika badhe suwita dhateng setunggiling brahmana, kedah dipun tintingi langkung rumiyin. Dipun titipriksa langkung rumiyin, dipun gelar, dipun gulung, sampun ngantos buntung tembe wingkingipun. Inggih.
Namun nyatanipun Begawan Dewa Buddha sareng kula taliti piyambakipun lair batos anggenipun badhe damel tentrem negari Ngastina. Nyuwun pangapunten. Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Badhe damel tentrem negari Ngastina menika contonipun menapa? Kula nyuwun priksa. Koko Prabu. Priksa piyambak. Benjang tumapak ing perang ageng Bratayuda Jaya Binangun menika perangipun antawisipun kadang piyambak Kurawa lan Pandhawa. Menika dipun anggep dening Penemban Dewa Buddha satunggiling perkawis ingkang sanget gegirisi ing atasipun tasih-tasih tunggal trah Begawan Sabtuwarga ing miyasa ing Sabtuwarga nanging nyatanipun sami bentak sirah sami regejegan namung rebat kamukten negari Ngastina sampun ngantos banger bacin asmaning Kurawa lan Pandhawa nyatanipun turasing pandhita ingkang linangkung namung rebat babagan kamukten tumuli Sang Begawan Dewa Buddha gadah gegayuhan inggih menika murungaken Bratayuda Jaya Binangun ngraketaken pasderekaanipun antawisipun Pandhawa lan Kurawa. Bratayuda boten badhe gumelar wonten ing jagat lan boten badhe lumampah wonten ing jana luka mriki. Bratayuda badhe wurung Pandhawa lan Kurawa sakmangke badhe manunggal tetunggalan nyawiji wonten negari Ngastina. Menawi perlu Ngastina menika dipun palih dados kalih ingkang sepalih dipun agem dening Kurawa ingkang sepalih dipun agem dening para Pandhawa sampun boten wonten raos memangsaan menapa niatipun Begawan Dewa Buddha ing mekaten menika kala wau petanganipun Koko Prabu pinanggih boten sae kula nyuwun dawuh jagat Dewa Bathara Yayi nuwun pangapunten menawi dipun petang kanthi agal-agalan kemawon menawi dipun petang kanthi tata lair panci tiyang badhe murungaken perang menika sae murungaken tiang perang menika sae sabab perang menika wontenipun namung babakan kawengisan sing menang mesti dadi pindhang sing kalah mesti dadi rempah menika wong perang kalebet Bratayuda Jaya Binangun menika ajanging pasulayan antawisipun Pandhawa lan Kurawa nanging kula nuwun sewu sareng wonten Brahmana ingkang ngendikaken badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun kula nyuwun pangapunten Yayi tumraping Ngara Mandura menika bab ingkang Ngayawara kados pundi Ngayawara margi Bratayuda Jaya Binangun menika sanes tiyang ingkang damel gadah damel Bratayuda menika sanes titah ingkang gadah damel ning menika sing duwe gawe dewa tegesipun menika sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa Pandhawa Kurawa dereng lair wonten ing bumi menika Bratayuda sampun kinodrat dening panguwasaning para dewa lha kok dadi wonten satunggiling Brahmana ingkang panguwasipun ngungkuli dhateng Jawata wantun badhe murungaken Bratayuda Jaya Binangun kula nyuwun pangapunten Yayi menawi bab setunggal menika kula mboten mathuk, kula mboten cocok, tuwin kula mboten gathuk. Lha ingkang saking menika babakan menika kula aturi metang langkung rumiyin. Sampun ngantos sakmangke klintu margi lampahing Pandhawa lan Kurawa satemah keseluruh dalan ingkang buntu. Koko Prabu, wonten dawuh. Langkung prayogi menawi paduka Kanjeng Koko Prabu. Kula aturi sak pejagung kalian satunggiling guru kula inggih menika pun Bapa Dewa Buddha supados langkung gamblang anggen paduka badhe anampi dhateng menapa penggalipun Bapa Penemban Dewa Buddha menika langkung prayogi Bapa Penemban ana jawa apa ngger kula aturi majeng anggen jengandika lenggah sak pejagung kalian Koko Prabu Mandura monggo anggenipun badhe paring keterangan ingkang gumathok babagan anggen paduka murungaken Bratayuda Jaya Binangun entuk lilahmu ngger Duryudana sampun kula caosi Purbalan Wasesa Bapa Penemban Dewa Buddha Siang Pantara Ratri amung cipta pukulun nuwun sewu Prabu Baladewa padha raharja sak tekamu ana ing Praja Ngastina sinuwun yo slamet ring sami kula Penemban lho nuwun sewu apa kaya ngono kuwi cak-cakaning Ratu Mandura. Selagining Ratu Ngastina tak dangu wae basa. Tata krama karo aku, lah kok kowe ora tata krama karo aku, mongko lagi tepung sepisan iki. Mbok ya nggunakake tata krama. Wong Jernalindra kuwi papane ngunggah-ungguh. Sik. Aja ngawur gawar ngawur. Ana ing negara Mandura kuwi unggah-ungguh tata krama kuwi dienggo dening sapa wae. Kawula sanegara Mandura ki padha nganggo tata krama. Ning eneng negaraku kono kuwi ana panutan sing iso dienggo dening para kawula. Panutane apa? Panutane ming gampang. Yen kowe kepengin dibasani, kowe basanana.
Wong kowe karo aku ngoko, kowe karo aku ora basa kok. Aku kon basa karo kowe iki mbahku apa piye? Werkudara. Iya. Wis meneng wae rasa omong lho Werkudara. Ya ngono apa piye? Mula nek kepengin dibasani basanono. Nek ning nggonku ana nek kepengin dibasani basanono. Nek ora gelem dijiwet aja jiwet, nek ora gelem ditabok aja nabok. Kuwi cacane wong Mandura. Ya wis, ya wis, ya wis. Wis nek mergo tumrap aku wis jeneng pendhita sing ora ngerti karo rasane sak pepadaning pendhita. Lho, kok ora ngerti rasane sak pepadaning pendhita iki piye? Saiki tak takoni, kowe nang kene dapukmu apa? Ing sekawe dadi guruning Kurawa, terus diunggahke derajatku dadi Pujangga Ngastina. Mongko Pujangga Ngastina kuwi wis ana. Pujangga Ngastina kuwi wis ana, pendhitane ya ampuh, ya kondang, ya monyor-monyor. Monyor-monyor, monyor. Ya kuwi Bapak Panembandurna. Lah kok kowe urip kok ngesok-sok sak pepadaning pendhita? Apa ora ana negara liya sing iso nampa karo kowe dadi pujangga? Lah kok kowe ngesok-sok karo uripe Begawan Durna? Lho, kaya ngono kuwi apa kowe ndirasa kamanungsan? Wong Durna wae ora apa-apa kok. Durna iki ora lara atine. Bapak Panembandurna. Mboten dawuh, Ger. Panjenengan boten sakit manahipun? Bab menapa? Anggenipun wonten pujangga enggal wonten negaring Sina. Manah panjenengan penggali panjenengan dos pundi? Oh, nek kula gak biasa mawon, Ger. Boten sakit. Boten, boten. Mangkene saged dak op mama. Napa? Op mama. Apa Werkudara? Mbuh. Ora takon aku. Iki ora climen, Dik ya? Ora. Kudune kowe kuwi duwe rasa pangrasa nang kene wis ana pendhita. Tur nang kene iki pendhitane ora mung pujangga ning dadi gurune Kurawa. Lah kok dadi kowe diangkat dadi gurune Kurawa kok ya sago. Tegese kowe mateni sandang pangane kancamu. Kowe golek sandang pangan kena. Golek urip kena, golek derajat kena, ning aja ngesok-sok kancamu. Monggo kuwi padha karo kowe jejere, padha-padha le Brahmana. Wis, nek perkara siji iki manyen ya wis gandeng wis kebacut aku didadekke pujangga nang Ngastina tur Begawan Durna ya ora apa-apa. Perkara kuwi ora usah dirembug. Sing dadi rembug saiki pancen niatku duwe gegayuhan kepengin jagat kuwi tentrem. Jagat tentrem sirmu piye? Ya mung kepengin ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Merga Pandhawa lan Kurawa kuwi turasing Begawan Abiyasa ing Saptawarga, pendhita ingkang kondang kaloka. Iman temen ing atase turasing pendhita ampuh ning rekodo regejegan rebut bener. Regejegan rebut kamukten negara Ngastina. Mula niatku mung kepengin gawe ruku ning Pandhawa lan Kurawa. Ora jeneng aku bakal miradati kodrating dewa. Ning sing jeneng menungsa pinaringan akal budi kuwi diwenangake mbudidaya. Sapa ngerti yen to pambudidayaning dewa Buddha samengko bisa kelakon ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Ngono. Yen nganti kelakon rukun tenan, apa kowe ora seneng, apa kowe ora bungah? Jernyatane Baladewa kuwi minangka dadi pengayomaning Kurawa. Nek nganti Kurawa rukun karo Pandhawa, apa kowe ora bombong atimu? Gegayuhaning wong tuwa sing momong karo bocah-bocah kuwi mung siji, supaya bocah sing dimong mau padha rukun karo sak pepadane, ora padha regejekan, ora padha bentak sirahmu ngrebut babakan sing sepele, ya kuwi babakan kadonyan. Mula kang sangka kuwi Prabu Baladewa, aku tak njaluk kanthi banget seksenana ya. Seksenana nggonku bakal murungake Bratayuda Jaya pinangun. Yen perkara kon nyekseni, aku sagu. Ning yen perkara aku nyukun percaya karo kowe, nuwun sewu aku ora bakal iso percaya yen kabeh gegayuhanmu mau durung ana kasunyatane. Sebab tumrap aku miradati kodrating dewa kuwi dudu bab sing sepele, ning babakan sing abot. Apa kira-kira kowe wani syarat-syaratane? Syarat-syaratane pancen wis ana. Lho. Syarat-syaratane wis ana. Wis. Syarat-syaratane iki ming loro. Menungsa ingkang urip ana ing jagat iki kudu sirna sebab menungsa mau katone becik, jabane apik, jabane jujur, ning janjane atine letek, gedhoane reget. Siji wong Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna, angka loro wong Gombak Kuncung Semar, wong loro kuwi mati jagat tentrem Baladewa. Wah!
lanat sukertane baune iblis lanat. Wah, ora ngerti wangune pendhita iki, ora ngerti kabar sing sumebar. Yen to sing mbok rasani kuwi adiku lanang Dwarawati. Kadangku taruna Dwara kaya iki Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dadi kowe wani ngencung mandelem ning ngucap nang ngarepe Baladewa, kowe bakal gawe serani nata Dwarawati. Ora weruh mripate nata iki kadange Werja. Kowe arep mateni Prabu Dwarawati arep mateni karo Semar. Durung iso gawe patine wong loro. Kok tak kandhange adiku dadi apa wae. Pamanarya wonten dawuh nggih. Ngantos dados kados mekaten kawontenan negari Ngastina. Mestinipun anak Prabu kala wau nyuwun sewu paring dawuh dhateng Bapa Penemban Dewa Buddha bilih nata Mandura menika kadang werdanipun nata Ndarawati. Sajakipun Sang Penemban dereng mangertos. Upama aku ngerti karo ora kae pancen tak jarak niatku merga pasemoning Prabu Baladewa wis ora sarujuk. Yen to aku madhep pendhita ana ing negara Ngastina lan dadi guruning para Kurawa iki sajake wis ora cocok lan ora mathuk. Pancen tak ajab aku netangi kamurkaning Baladewa aja nganti kesuwen mapan ana ing negara Ngastina. Nanging menika mangke ngupta atiri lho Penemban, ngupta atiri. Menawi ngantos Sang Prabu Baladewa menika kala wau tumunten majar wonten negari Ndarawati wadul kaliyan nata Ndarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Oh, panjenengan boten ngertos kadadyanipun nata Ndarawati. Nadyan tinemu taruna saking nata Mandura, nanging kadadyanipun sasat ngungkuli kadangipun Werja. Wah menika mbebayani nggih, mbebayani Penemban. Aja kuwatir kowe Begawan Durna mengko yen nata Ndarawati murina aku sing tanggung jawab. Werkudara Dewa Buddha guruku piye? Arjuna Wonten paring adhawu. malah dina samengko kowe tak wenehi pakaryan gelem apa ora? Yen pancen sing dawuh Dewa Buddha guruku aku saguh. Mbok dawuh munggah gunung, mudhun jurang yen perlu jegur segara aku ora bakal wegah. Semantun ginen paton paduka Bapa Penemban ingkang paring dawuh bebasan manjing tumangan kula mboten badhe selak. Yen pancen kowe wis darbe niat kaya mengkono, mara coba saiki rungokno dawuhing Penemban Dewa Buddha. Yo. Bapatine nata Ndarawati karo Semar tak pasrahke karo kowe. Kuwi wae. Nek kowe iso mboyong punarepaning wong loro sing jeneng Kresna karo Semar, kowe bakal nyawiji karo Kurawa tetunggalan manunggal urip ana ing negara Ngastina Werkudara. Dewa Bathara Pawan Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula metang babakan Koko Prabu Mandura. Menika mboten pangling sowanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong. Dik. Wonten apa sore-sore kok dating jredil niku? Panakawan sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Sun Padhararja sapraptamu Panakawan. Nona mit pasang Kalimantabe tinebena ing lodoni Demawahing Tawang Towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabyantur ngersa maduka sinuwun Ngastina diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk? Matur sembah nuwun. Kebareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu Kutampanono. Kula pundi Cundaka Panglingga Murda amawahana kabagyaning gesang kula. Amawahana katentremaning gesang kula sinuwun. Prayoga nunggun ngadhep Petruk. Sampun boten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu.
Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing iloduni dumawahing tawang towang lirep mano tulak manuk manu Newon lepatipun Diagung Pangaksama matur kula sinuwun tebah Siti Sekul wah iki binunteling lele bakar mesti binunteling ron kelapa apuran tambah bilih wonten lepan kula anggen kula ngabiyanto ngersa paduka Gusti kula ing sinu ning Ngastina iya Bagong kula ngaturaken bekti nggih sinuwun iya tak tumpuk pangestuku Tampanono kula cancang pucahing remi weni dumawahing wijang rumeketing Werdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kayuwanan Petruk Padararja sak praptamu Rekanapati Wilujeng bekti kula kunjuk iya Petruk tak tampa pangestuku Tampanono Petruk nggih sangat anggen kalung ndadosaken jimat Bagong Padararja sak praptamu Wilujeng Pati Sengkuni bekti kula kunjuk iya Bagong pangestuku Tampanono nggih sangat anggen kalih ndadosaken jimat gareng ora melu gareng plu mbaya dipresake modar mbok men nggo uripe melet-melet kok mresake sedulur Bagong pancen Petro Kantong Bolong Padararja sak praptamu Panakawan pangestunipun Perembantuna Wilujeng bekti kula kunjuk iya Petro tak tampa pangestuku Tampanono ya Petro kula pundi nggo jimat paripin danyar ning kasantosan Panakawan Bagong Padararja sak Radarana kowe iki ambune penguke ra jamak-jamak oh ya ini kok ucul klambi ayo saka ngendi kowe ayo keri kok kering kurang batik anyar karang kula niki sandangane ora duwe wong gedibal wong kere mung wong batur nek nganti kula nganggo sandangan apik mengko malah dicurigai Bagong kok sandangane apik le nyolong nendi karang wong elek kaya kula niku sarwenge wake nganggo sandangan apik dikira le nyolong dira le njupuk ora nganggo sandangan dunek-unekke ora sopan kula nggih pun ngonten iki lha kok dadi kowe nganggo training tata-tata mbok menawa perang waduh gayamu kowe ayo piye siap mbok menawa ya des ya basane kampungku nek gelut ya des oh anyar meneh Petro Padararja lho Dara Werkudara? Iya. Wo cocok, Gong. Wah, do nang kene. Mula ya digoleki. Ah iya. Wilujeng bekti kula, Den. Yo. Bagong Padararja. Nggih, kok teng mriki ndengaren? Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wah, sik matur truk mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknum sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, gek matur. Apa sing dikendikake bapak mau? Petro, wonten dawuh. Eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Sowan mengesanipun Sunan Prabu Duryudana menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Mboten kanthi kanyono-nyono, mboten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawuhan Sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawuhan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan merga pengayomaning Pandhawa menika piyai loro. Sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati, sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya. Loro-lorone menika saged sinebut pamong. Pamong menika pamomong. Lah nek sik dimong menika nedengipun mboten napa mboten manut, nedengipun lagi rusak. Niku dadi kewajibane sing momong kudu dandan-dandan. Rusak lire piye? Kabar sing ditampa Sinuwun Prabu Ndarawati, Ndara Werkudara lan Ndara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina, suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina. Malah sak mangke kula nyatakaken jebul pinanggipun Ndara Werkudara Ndara Janaka lenggah teng mriki lah.
nek ngoten cocok kali ngendikanipun Sinten Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu. Suwitanipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka teng Pendhita anyar menika kala wau miturut Sinten Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalihanipun Sinten Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalihipun Sinten Kresna tegesipun Sinten Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kalih Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk, Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bage dawuh karo anak-anakmu supaya mboyong kondur bendarane loro. Merga yen nganti iki kumpul kebanjur, tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa, mboten namung pendhita enggal lenggah wonten negaring Astina, ning Pandhawa ya ngrajangi. Mergi Pandhawa mboten budidaya. Kondur dhateng negari Ngamarta utamanipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Lah, sowan prangsanipun Sinten Prabu Bathara Sinten Prabu sapa Gong Duryudana. Mula rasa cepet-cepet to. Sinten Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kalih para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinten Prabu Bathara Kresna gumelar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Boten ginanipun. Mergi menapa? Sinten Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe. Ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kalih Gareng ya wis ora ana gunane nderekke ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari dalan loro. Ndara Werkudara Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kalih Sinuwun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kalih Bapak Semar Sinuwun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ayo wis mboten napa-napa kula ora arep peksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petruk, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndara Werkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndara Werkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kundur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami. Petruk wonten dawuh sumeneya sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk. Mesti wae si Adi wis midhangetake, Yayi. Mangsa borong tak paringi Purbawasesa babagan perkara iki, Werkudara. Kang gesang wonten ing alam padang menika pancen diwenangake nggayuh undhaking kawruh ngudi wuwuing ngelmi. Niku nganti tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine, akal pikirane isih kena dienggo jak nyambut gawe. Wong niku diurangake budidaya golek ngelmu merga ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pocapane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinten Prabu Bathara Kresna menika ngersakaken nek arep suwita ya suwita wae. Ning kula nuwun sewu, le suwita menika pendak dina apa, le arep medhar kawruh menika pendak dina apa, panjenengan rawuh teng negara Ngastina. Nek wis rampung le medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten mung tentreming kawula, tentreming negara, ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan, donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamunten lho. Wong srawung menika gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, mongko srawuh wong elek. Kula nuwun pamunten, sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakale dadi elek. Wong elek srawuh wong apik, mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek. Sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Pun nek mboten percaya. Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong, to kok. Sukses.
bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosan-dedosaning para Sata Kurawa. Panjenengan swita kena. Ning kula nuwun pangapunten lho. Nuwun pangapunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petro. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Gong? Aduh. Wis lali lho dheke dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming kedibal. Semono uga nadyan jenenge Pamung derajate Semar ku ya kedibal, derajate Semar ku ya batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendara. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Buddha. Taunana Windanana. Nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak, kelangan Sinu Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung baya aku neng Ngastina, suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya, Iki karepmu piye? Sermu piye? Gong, gong, gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsa Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wonge aja rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulajake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunak-unakke men wedi ngono apa piye? Nek kowe wedi-wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung, tak tanggung. Lore. Yang aku anggres nesu ngungkuli Baladewa kandhane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang keidit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Ndarawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, jebulane sampean wis keblethok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tendiangi. aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wis kuncara asmane. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangganing para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngemong karo Pandhawa, ngesui para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Ora sampeyan melu jan. Sami jan. Su. Hah? Karemu piye? Bagong nek ngene iki padhangane wani, petengane apa meneh? Aku padhang wani, peteng wani. Ah petenge pener kok aku. Kok meneh padhang? Mana isine? Bagong tekan ndi-ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah,
para kawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mudhar ning kene. Oke, ayo metu coba ra legane ati ayo. Mungsuh copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae celingak-celing. Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Ah, bocah ki nek Bagong ki pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa arep. Mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Non. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kan perkara Dimas Werkudara. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Rasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Maknyes ngono. Terus teng clekite Bagong. Edan ndang metu. Nggih, nyun pamit rasa nggo gamelan metu dhewe. Pancen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi Duryudana aku tak omong karo kowe Duryudana. Bapa menemban badhe paring dawuh menapa? Kepasang Yogya katujuhe nginu. Dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning Praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Penemban. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadangmu Jodipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar. Semar krungu anak-anake padha tekaning pati tak kira Semar bakal pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan Janaka. Kartomarma. Boto karo jagone. Heeh. Langsung takoni wae, Tru. Ya. Bekti kula Rekena Pati, ya Petruk tak tampa. Rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu. Ngoyak kula? Iya. Wigatosipun kok ngoyak kula? Petruk ora sah dadak tak tedeng aling-alingi. Dina samengko pancen apa kang dadi gegayuhaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu. Lho. Sambung rapete kali bapak kula? Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang papak, nglincipi singating Andaka. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, para Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk.
Jojo muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngondarandir oh piye iki jare jatahku meneng aku rada mangkel ya mangkel masalah mau muni apa mau Bratayuda diwurungke oh syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwundarawati kowe lah pancen iblis tenan kowe ni gong kuwi patih ora urusan pati anak cangkem elek hah aku tak takon karo kowe ni tak takon Wangsulana iya sebabnya apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa aku tak takon terus bapakku salah apa Sinuwundarawati salah apa hah nek Dewa Buddha niat arep mulungke Bratayuda rasa nguthek-uthek karo wong sing tentrem, rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho, mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, kowe arep mateni Semar. Pateni. Ning Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae piye? Rasa nggo Kartomarma. Kartomarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Rang kok nguyui. Kebelet ya. Mangkel. Iki sing marai provokator geger ngendi-endi ya menungso siji iki, Truk. Nek ora diajar ora dikapokke tuman wae. Bagong, ora ura-urapan suaramu. Iki paman patih, iki patih. Wong nomor loro neng negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel kowe. Ayo, nah dicoba. Kartomarma Bagong Petruk mateni kendharat tengane Kartomarma. Truk, siap, Truk. Mundur, tandangane ora sampe melu. Atur sumbar kowe tapi parem. Cocok tumbak jebol dadamu waras.
Mbak. Jebol diajamu paham. Ayo, kamu. Ora. Hati-hati le gong ora ning nggon padang lho gong. Tumbake akeh banget. Yong. Iya. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Padake Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggiro, ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isin. Yo. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisian lah ku munggah. Der. Aku nyandang ngene iki ora ndek kekuatan, ora ndek aji-aji isin aku, Tru. Wah. Duwe aji-aji to. Wis meh setahun ra tak gunake aji-aji. Wes omong ya. Delan. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dadi tumbak rongsokan. Dal kilon. Ayo mulai. Ngono ku rasane. Ngesel-ngeselke awak. Piye mau, Gong? Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa? Tes dadi banyu. Ya. Tes. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa? Tes. Tese tengah-tengah. Nek urung tes. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes. Palke se ora digunakake terus. Bapak lunga tapa biyong meteng tuwa tes dadi banyu. Gang. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek. Ngenangi aku. Dadi tumbak rongsokan. Ayo balik. Wah, wilehmu ngga'i nendi kok. Lehmu entuk nendi kok gleleng men. Aku nena dosa. Sebabe aku iki bar nyolong ndok asin iki. Iya. Ngaku keneng tumbak we. Balekke terus. Ya, minggir balekke padake ra iso numbak. Ndara Durma ganti dasar kepada Yada.
Kowe aja ajul kowe ajul gede ya, Dur. Kowe ngaku kalah kalau Kulawa kepenak patimu rasa dadak diajar dening Soto Kulawa. Rasaku kian gunung sing tanpa guna. Ning kene kowe apa aku sing menang? Bajigul kowe ora basa aku Bendara. Bendara ya men ora ya men. Ayo kowe aku apa aku sing tekaning pati? Ketibacane Jarwa Gati ora takon tinjo akhirat kowe jawa jeng Jarwa Gati. Nyo. Hai! Ujian. Ujian. Bos. Ujian. Model tidak ada. Apa kamu? Tidak ada model. Ayo nggawa gaman. Oke. Glaji cengelmu di mana? Hop! Model we. Edan. Cetok. Iya. Sadar jepit. Yo di mana? Jangan baca campur tenan kowe. Ulangi-langi lagi anake Semar. Semar apa anake ya apa kabeh. Ayo, aku isin lagu bareng katasi aku ki pengenan pati. Kanthi kalah karo kowe nek aku diketahi wong kira. Temandang ning matane dienggo. Mataku kecer. Kecer jenggolmu ora. Lho kok kowe, Tru? Kaya mau Durma Gati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durma Gati mencrat liwati aku sing kok tendangi aku. Oh ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antok-antok Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku menggoda semene, Mbak, ngono. Setan ora. Mesuk dikandak-kandakke ora. Ayo. Bagong Petruk nek wis nesu ngene kanan ayo, aja mengi kerubutan legane atiku. Jah kula man. Seprika-sepriki nek kon musuh pono kawan. Bathuke kok tatu. Kenging nenggol. Anu kenging pusaka tumbak. Lho semangat. Piye, Dur? Lemuk. Hah? Lemuk. Remuk ngopo? Cilaka nang. Wis. Apa? Latrak jarike waduh. Nyambut gawe ora apa-apa. Sone disetageni. Ulamen paitan lapian. Petruk kula ajal gak apa-apa, Man. Nane kula di ajal Petruk kali Bagong kula semanggaken. Wis nglekoso, Man. Sapa sing ngurung maju? Wah, caedan. Petruk, Nun. Manut tak bonto tawak krincung sikilmu. Kowe padhake Petruk ning menungso ndek perasaan. Mang bonto mang krincung sikil kula. Nek Petruk ora iso ngopo-ngopo, nek Petruk iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean klubutan sak Kurawa ora bakal tak tinggal unjan. Wah. Omonganmu sak penake dhewe. Wis iso ngalahke Dursasana. Sasati Sanjara Langit. Wah, coba ta iki. Yo, ayo. Opa! Halo.
Yuk. Wah, canda. Banting, ting. Jotos, tos. Banting, jotos, ciwit. Banting, bengkal. Popo. Ayo mburi. Ayo mburi. Banteng teng. Jotos tos. Banteng nyeparake ora. Tutuk pukul aspal modal. Kok kapake, Gong? Tak sireke pukul besi sik nggo ngempuk ke aspal ae lho. Aturna lara banget, mbok ben nglekan ora kowe. Kaya ngono perang kok ming banteng. Aja tas. Banteng, aja tas, jiwet, kekep. Anda salah melayu. Motor. Aduh. Canda! Banting, ting! Jotos! Banting! Jotos! Ciwet! Banting! Bengkal! Matane. Lek to, lek dengkulmu mlacat. Arep ditulungi kok malah banting ting. Purwan monggoan. Musuh Petro musuh Bagong malah kewirangan. Rekake pamer kekuatan malah isin lho. Ming musuh Petro kok dersa kok nganti mundur kene aku isin. Kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wes rasa isin-isinan. Gerah anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi nggih. Bapakku melayu Kurawa bubar ora karu-karuan. Ming nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontranipun para sata Kurawa. Nggedabyah kokean cacah ngrebda tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged kasembadan mila kula semanggaaken. Dawuhipun Sang Begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet wohing ranti. Wah, Petruk Bagong aja mlayu.